Dan sekarang itu anehnya, maaf ini perempuan, saya perempuan. Wong lanang saiki kira budak di diskotik pingin rob entil. Sekarang yang buka HP wis susu melongor dewe, bokong sen jepat dewe was. Aduh iku lho aku sing jarekno isin ndek wong wedok iku lho. Maksud saya iki wong lanang iki mbiyen tuku ndek diskotik bayar ngombe sampai mabuk. Iki baru wong wedok gak klambian. Lah kok saiki buka scroll TikTok, susu mbek pentil wis jepat nek ngono. Apa sing digoleki wong wedok iki? Hah? Bokong diplekeh-plekehne dadi opo? Kok murah banget? Hah? Saiki pingin ditompaki wis dibuka dhewe masalah wong wedok saiki. Gusti Pangeran metame jabang bayi. Gak usah beli sekarang itu. Di media sosial wis dibuka ber. Wong lanang enak juga sabun dikocok-kocok dhewe lah kowe. Lah opo kowe rek? Yang nggak melakukan gak usah tersinggung, yang melakukan ngaliyo ben gak enek sing ru. Kowe lek ngomong aib-aib tapuk lambemu ora enek aibe sapa? Emang aku nyebut nama? Ya ada. Ya ada, gak usah baper. Gak usah baper. Yang baper itu berarti dia pelaku. Pelaku? Gak usah. Gak usah ngomong Masya Allah Mizuni kok ngomong. Iya kenyataan. Sekarang Megawati yang dari luar negeri jadi Megatron, mulai rane sing nyambut. Bahasan susune sing mentek dibuka bralah masuk TV, masuk sembarang-barang. Piye konsep Indonesia iki? Megatron mulai iku lho gak ono kalungan kembang. Gak ono sing memancarai. Lah kenapa sih susunya yang dibuka-buka itu kok malah diwawancarai TV? Piye? Karena apa? Karena viral. Sesuatu sing edukasi ora payu. Rasa ngakak tak cepot untumu iku. Ora iso guyu. Aku wis takok anakku, "Mama sampe lek tuwek sapa sing ngrumat?" Sing Hongkong meneh aku sing ngrumat ora mungkin lek teko Hongkong anakku sing ngrumat. Paling mbak pembantu. Teko Hongkong ini anakku di Indonesia jadi dokter bene aku mbimbing bojoku mangan bubur. Soalnya aku ngerti aku di anak-anakku kereng. Aku ora kepingin anakku nganu apa-apa. Anak saya tuh saya kerengi semua loh. Wah nggak ada anak saya, agak saya itu. Saya nggak peduli orang bilang saya kejam hak asasi manusia. Nek cilik anakku gak nurut deh aku gede nih jadi apa? Anak saya walaupun suatu saat kalungan emas rantai tak tekek mbak aku lek wani mbak aku. Gedine jadi lek gak